Bismillahirrahmanirrahim. Ats-tsalitsatu. Ayyaru fil kalam al-mutakallim. Utawi tata kramane maca Al-Qur'an ats-tsalitsah kang nomor 3 yaiku ayyaru fil kalam. Yento kaya-kaya ningali fil kalami ing dalam omongan, yento ningali sapa wong fil kalami ing dalam omongan al mutakalim ing zat kang den omongi, zat kang den dawuhi. Dadi waktu maca Quran khususnya Fatihah ya kaya-kaya mbayang-bayangno Gusti Allah nok ngarepe omong-omongan karo Gusti Allah. Lah ngene iki iso dipraktekno nek wong ngerti cara Jawane. Nek ngerti ya mbayang-bayangno kaya-kaya. Wa fil kalimati asifat ing dalam pira-pira kalimah-kalimah ing Al-Qur'an asifati ing sifat-sifat, sifat ing Gusti Allah. Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Fala yanzur ila nafsihi wala ila ta'rikil in'am. Fala yanzur mongko aja ningali sapa wong ila nafsi maring nafsune wong. Waktu maca Quran apa maneh sembayang aja kate ngrumangsani kaya apa awake. Saman ngomong ring sapa wa iya kanasta'in dateng panjenengan Gusti Allah. Kula nyuwun tulung, lembayang-bayang nang ngene iki lho. Jote eling awake. Wala ila ta'alluqil in'am lan ora maring hubunganing pira-pira nikmat-nikmat bihi kelawan al-mutakallim gak ana rujuke. Ojo kate mikir kaya apa sandang panganku, kaya apa sak piturute. Seger kuarasane awakku, gak usah nek waktu maca Quran ya bayang-bayangno kaya-kaya lapuran Gusti Allah. Min haisu innau sangga sekirane sak temene mun am aleh. Sak temene rujuk is kadung pedot nih, wong ngono ae lah, wong kang maca Quran. Iku mun amun den paringi nikmat sapa alahi wong mau. Jadi eling-eling urusan nikmat urusan apa? Ya yes, eling Gusti Allah kaya omong-omongan. Bal yakunu maksuran lahum alal mutakallim mauku ful fikri alaihi bali akunu bali ono ya keliru tasin dhuwur mau ayyara fil kalam al mutakallam ya bukan al mutakallim bukan al mutakallam zat kang den omongi bali akunu ono wong maksura niku karingkes lahum rujuk kabeh iku lahum alal mutakallam ing ngatasi zat kang den omongi mauku ful fikri tergumantung pikirane alahi marang mutakallam. Tetapi nalikane maca Quran khususnya nalikane sembahyang yaiku segara konsentrasine dihubungno dengan Gusti Allah sing diomongi.
pikirane pusatno eling Gusti Allah sing diomongi. Ka'nahu mustaghriqun kaya-kaya wong-wong kang maca mustaghriqun niku kerem kaya suwangno kerem. Wis gak eling apa-apa kerem bi musyahadatil mutakallam. Lantaran ningali marang zat kang den dawuhi den omongi. Iku nek kapan mukalam ya Gusti Allah nek mutakan Gusti Allah sing dawuh sakjane diwolak-walik padha bae lho ya. Mutakalim mutakalam nek mutakalim ya rusuke Gusti Allah sing dawuh, mutakalam Gusti Allah sing didawuhi. Asline padha wae prasaku. Ana rusuke loro kene. Sak karep sampean. An ghairi sanggo liyane mutakalim kene mutakalam kene. Mutakalim Gusti Allah sing dawuh, mutakalim Gusti Allah sing didawuhi, sing dijak omong-omongan. Dadi kaya-kaya sampean harus musatno konsentrasi gak eling popo kejaba eling Gusti Allah sing sampean jak omong-omongan. Nutu Gusti Allah sing dawuh no Al-Qur'ane mau. An ghairi sing lali lianil mutakalim, mutakalam. Wahadi ayhadihi salisah tingkat nomor telu iki lho kaya-kaya sampean nek maca Quran iku betul-betul omong-omongan karo Gusti Allah lali segala-galanya. Iku darajatul mutaqarrabin tingkatane wong kang parek marang Allah kabeh. Iku dadi waline Gusti Allah kene. Wa ma qablahu ta tingkatan-tingkatan qablahu kang sadurunge hadihi. Darajatu ashabil yamin tingkatane golongan kanan termasuk wong mukminin mukminin tingkatan nomor siji nomor loro mau tapi nomor telu iki lah tapi yo gak iso terus-terusan kadang-kadang yo mek kadang kala waktu sampean bingung biasae lho nek maca Quran kaya-kaya Gusti Allah nang ngarepe dijak omong-omongan tapi nek waktu seneng-seneng lupa daratan begitulah menungso. Nah, menungso dipake lara iku mesti ning ngono. Nek wis lara iku wis aja eling apa-apa, eling donga ring Gusti Allah ae. Kaya-kaya Gusti Allah dijak omong-omongan lantaran maca apa? Ya maca Fatihah lantaran donga. Sak piturute. Biasane nek wong lara kepepet. Padha wong wis kere mangan gak iso, lah iku baru kepepet bali ring Gusti Allah. Biasane wong sik duwe akeh lali. Lali daratan. Wa ma kharaja an hadza utai tingkatan-tingkatan kharaja kang metu apa ma an hadza sangga ikilah ma qoblahu fa wa utawi ma iku darajatul ghafilin tingkatane wong kang lali-lali kabeh padha karo kita nek maca Quran wis gak eling apa-apa pokoke maca alasan ganjaran wong ibadah alasan ganjaran sik kanak-kanak ta nah, ngenteni kapan maneh sing wis gak krana ganjaran. Ya krana Allah. Wa ani darajatil ula sanga tingkatan kang paling luhur mau. Akhbaro nyeritakno sapa Ja'far bin Muhammad As-Shiddiq terkenal Ja'far Shiddiq. Radhiyallahu an qala ngendika Ja'far Shiddiq. Ngendika wallahi demi Allah. Lakot tajalla teman-teman ngaton sapa Allah azza wa jalla al li kholqi mari makhluk Allah fi kalami dalam dawing Allah niki padha karo televisi nek cocok gelombang ya metu gambare ngono ae lah dalile ane sawun maca Quran iso kaya-kaya omong-omongan karo Gusti Allah ya malah katok Gusti Allah bahkan katok dengan mata kepala lah biyen dianggap aneh saiki gak aneh ono TV ono handphone ono apa nyatane iso katok gambare kok. Ki gambar sembarang kan jebret-jebret iso. Ini kan bukti nyoto. Nek iku iso, mek sampean gak nyocokno gelombang apa sing angel. Gelombange Allah. Tapi latihan lah lewat ngaji dikandani suwe-suwe lah iso dir pelan-pelan. Walakinnahum tapine kholqihi kula yubsiruna ora padha ora iso ningali sapa kholqu. Tapi kebangetan menungso pemancare kuwi sono. Tapi TV-ne kok apa sing gelombange gak cocok. Gusti Allah mancarno.
delokan aku, tapi menungsone apa? Gak mantep. Latihan liwat paling tepat gak ana ngukuli Fatihah. Fatihah iku koyo-koyo isine wawancara dengan Gusti Allah. Lah salahe wong Jawa iki gak ngerti apa cara Jawane sing diwaca sak jroning salat. Iki sing gara iki kudu diperhatekno temenan. Mikene mumet ya sampai teko nggone pinggir Madiun mulai dalan kulon Solo mumet sampai tengah wengi teko. Lah panjine nok kene kurang temen ya. Tentang pendidikan agama tak delok iku madrasah gak payu, SD sing payu. Padahal nok Lamongan Tuban saiki SD gak payu, madrasah kabeh. Saingan Gresik mulai SD gak payu. Tapi nok kidul umpamane sing diarani Puwok Trenggalek. Kene mumet. Tu Jumat mumet maneh. Iku hati-hati lho sampean kabeh. Nek iso disebarno ngidul kono, ayo. Berjuang agama saiki melalui pendidikan. Nggone TPK ini urip lho. Lah ngabuang kabeh tak delok ya bener cap PDI menang lah ngene modele. Lho yo yo. Gak kok anune ngono kebuang ngeten kadang-kadang. Mbok yo eling saidik lah. Rengone madrasah iki lho dipikirno. NU ne ngono pisan katut PDI pisan. NU. Kebuang ngeten PDI iku bagian merah lho. Kene bagian putih. Ojo kok musan merah tok sing menang. Putih gulung tikar. Aku kan nyeleksi tang ngidul-ngidul. Kebangetan. Wedok-wedok awas lho. Se muslimate katut pisan, muslimat gendeng ta lah kare aneh-aneh. Wis aja katut bangsa abangan-abangan muslimat, ayo mikiri putihan. Abangan cek diurusi PDI. Muslimat harus ikut putihan. Sopo sing ngatur madrasah-madrasah kabeh nek muslimate katut ngono pisan. Pondok iki sumberi segala-galanya lho. Awas sama caloni pimpinan lo, kidul kurang pirang-pirang, harus sama disebar ngidul lo. Lan dijak piye bisane wong kidul-kidul iso mondok-mondok nang ngene Jombang politik bae apa sing gare. Wis ta eta ngurusi Islam ya. Nek kene ngurusi NU ne, kok NU fahame Wali Songo, Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Aja geger perkara politik, mulet. Hasilnya sedina sampai bengi mulai jam 7 sampai jam tengah bengi saya teko gak medun-medun munyer dari pondok ke pondok cilik-cilik pondok cilik-cilik waqala ngendika sapa Ja'far Shadiq aidon halemane waqot sa'aluhu lan teman-teman takon sapa para menungso sapa menungso sopai khalku ta hu ing Ja'far Shadiq para sahabat-sahabat para wong ketakon Ja'far Shadiq an halatin sangka perasaane ati halah lagi kudu kang tetemu apa halahu ing Ja'far Shadiq perasaan ati sampean dos pundi ta Pak Ja'far. Kula kok kepengin ngertos. Halah itu ya gelombangnya ati mau sing iso sampe katok Gusti Allah halah. Fi sholati waktu sholat. Waktu sampean sholat perasaan ati sampean dos pundi tambah Ja'far Shadiq. Kok sampe kondang wali nomor siji termasuk wali Abdal sing nomor siji. Ceritane lho sing roh Gusti Allah ya. Hatta kharama ghasyian aleh. Hatta khara sehingga jungkel sopo Ja'far Shadiq mengesian alih-alih semaput. Ja'far Shadiq ditakoni kek nopo perasaan saman waktu sholat mbak langsung semaput. Ini pada kini ngaji nak Surabaya. Mas nak ngisir witi ringin nak kono kuburan ini. Lah yang kini pengalaman kok. Dia tak nono cawe dok. Umur sekitar bongso selawinan so. Murung cocong-cocong ngoceh-ngoceh nak kono. Lah iya. Turput-turput gak karu-karuan. Mungkin ini pengalamannya. Langsung. Makanya ngudonan. Makanya kong-kong percaya. Mbak iku. Tangannya iku lo buka. Ini tangannya buka. Lah aku ini gak waras cegur na peceren. Warasan aliko. Wadih. Ini gak iku na peceren. Cegur na peceren. Kapok.
tangane gak oleh ngene, cawang kesurupan gak oleh ngene lho. Gak oleh gegem larangan keras lho. Wong kesurupan itu langsung buka tangane. Ancam nek kapan kesurupan cegur peceren. Wedi karek wedi, peceren digakno kene. Delok peceren sitok stok ta. Blosok nono. Wong kesurupan ternyata langsung waras andiko melok ngaji. Wedi cegur peceren. Tapi tangane gak dibuka, gak iso tetep ana. Iku rahasia ngono. Nek wis ngene eling langsung diancam. Tak cegur peceren kan langsung waras. Nanti sing tepak wong kesurupan cegur peyur campur taek. Cek kapok, cek gak ngono maneh. Ayo ono cah itu lho, cek sok kesurupan. Peceren dienake. Semari tangane dibuka, tangane buka sik nek gak dibuka gak iso. Harus dikene wis kendo cegurno. Kapan ngapokmu ya sak nalika waras gak ngenteni ku merok-merok ngaji nang ngarep dhewe. Wong kene wis pengalaman kok dipengalamani. Aneh-aneh bungsu kekecilan ya. Iki yang ngono ku semaput. Falama surya nalikane iki semapute eling Gusti Allah cah siji maneh. Falama surya ala nalikane wis den sadarno apa anduk Ja'far Shadiq baru mari semaput wis sadar. Iki lan den dawuh lawu maring Ja'far Shadiq fi zalika ing dalem mengkono-mengkono maksiat alembah lan opo sampean kok ditakoni perasaan sama nalikane sholat kayak nopo kok ngeblak semaput mbah. Fakola Ja'far Shadiq jawabe kaya apa. Mazil tu urut didul ayah. Mazil tu ora leren-leren ingsun. Urut itu kumbulan baleni ingsun al ayat yang ayat Quran iki. Ala kolbi ngatasi hatiku. Aku mau mbulan baleni satu ayat sing cocok karo atiku. Tak bulan baleni. Hatta sami itu saya nggak kurung engsun dah yang ayat minal mutakallimi songgo zat kang ngendiko biar kelawan ayat sampai koyo koyo kuping kulo kurungun nek sing ngendiko iki Gusti Allah lo Gusti Allah pemancar contohnya radio ya lo sampai no radio kumuni ngaji kulo no radio muni sampai toko skoro kidul kono muni oh iya falam yasbut jismi limu ayanati kudrotihi falam yasbut mongkora tetep jismi apa awak ingsun jadi aku gak mampu aku nalikana kaya-kaya aku kerungu toko ngene Gusti Allah langsung limu ayanati kudrotihi maring ningali kekuasaane mutakalim gak mampu aku kupingku ngrungokno kaya kaya langsung Gusti Allah sing ngendika lho iki lho ngene iki lho sing angel fa fi misli hadzihi darajah mongko endah sepadane iki lan tingkatan takzumu agung al halawah apa manis sing ati waladzatul munajah lan enak ing wawancara karo Allah wong iki kapan iso kaya ngono. Kaya-kaya nalikane maca Qur'an iku malah Gusti Allah sing ngendika, kene ngrungokno. Iki lah sing diarani wong tingkatane munajat sing betul-betul. Lah apa iso kaya ngene wong ana critane kabeh iso kok. Biyen jamane Wali Songan wong iku mantepan ya. Gara-gara mantep aja maneh karek Gusti Allah keris wae iso mandi gara-gara mantep kok. Wali dalikan karena mengkono-mengkono takzumu kala ngendika sobatul hikak ba'dul hukama setengah para pujangga kundono ingsun akro iku maca ingsun Al-Qur'ana ing Qur'an fala ajidu mengkora nemoni ingsun lahu maring Qur'an halawatan ing rasa manis rasa enak hatta talautuhu kaani saya ngomong maca ingsun du ing Qur'an kaani kaya-kaya ingsun asma iku krungu ingsun du ing Qur'an min Rasulillah sangga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yatlu maca Rasulullah ing Qur'an ala ashabi ngatai sahabat-sahabate Rasulullah asale aku biyen maca Qur'an iku blas gak kerasa enak kaya-kaya cangkemku sing maca tak terusno tak latih sampai kaya-kaya perasaku sing maca Qur'an iku Gusti Rasulullah ring para sahabate aku melok ngrungokno saking mantepe tak terusno sumarufi itu
mau kare-kare den angkat ingsun ilama komen maring tingkatan faukahu sandure. Faukahu sandure. Dirujuki gak ono. Sandure makom no ya. Makom ngarep mau. Sampai perasa aku tambah munggah dari koyo-koyo ngrungokno Kanjeng Nabi moco. Sampai kuntone ingsun atuli moco ingsun hu ing Quran kaani koyo-koyo ingsun asmae ku krungu ingsun hu ing Quran min Jibril alaihi salam. Sampai-sampai koyo-koyo aku iku ngrungokno malaikat Jibril sing moco Kanjeng Nabi sing ngrungokno. Ikan yang Nabi pinter mergo ngono ku ta. Wong kabeh persis pemancar iku. Pusate Gusti Allah, sampe radione muni ya pusate ya kene iki. Ya telu maca. Yulki ngulangno sapa Jibril ing Quran ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus tak bayang-bayangno kene maca Quran sumaja amo kari-kari. Paring sapa Allah bimanzilatin ing tingkatan. Akhro ukhro kang liyo sampai-sampai terus tak latih dari aku koyo-koyo malaikat Jibril moco kanye Nabi sing ngrungokno kene melok-melok ngrungokno fa ana ta ingsun al ana ing dalam saiki asma'u krungu ingsun ing Quran minal mutakalim sanga zat kang ngendika bihi kelawan Quran sampai perasaku lho dadaan Gusti Allah sing ngendika kene sing ngrungokno. Nah iki kadang munggah medun ini gak iso terus lho, kadang-kadang iso mek sak 8 tok medun maneh. Rasane kene sing maca, munggah kaya-kaya Kanjeng Nabi, munggah kaya Malaikat Jibril medun maneh, gak iso lho ngono akone. Sampai engko kaya-kaya Gusti Allah sing nopare maca sampean sing ngrungokno. Ini persis padha karo radio muni. Lho. Saman gak eling radione eling kene. Wong Tuban eling prasane aku sing ngomong. Padahal sing ngomong radio. Radio dipancarno teko kene. Begitulah kaya-kaya. Lah iki kabeh iso liwat latihan, iki torekot maca Quran iku begitu. Nah syarat iso ngene kudu ngerti cara Jawane. Nek gak iso ya bayang-bayangno ne angel. Fa indaha wajatu lahu fa indaha mongko nalikane manzilatin ukhra wajatu nemone ingsun lahu maring Quran lazatane rasa enak wa naimalan nikmat la aspiro ra betah ingsun ra sabar ingsun anu ninggalno Quran lho nalikane perasaan kaya mengkono iku lho aku gak betah aku ninggalo Al-Qur'an terus nek maca Qur'an iku penak sampe gak leren-leren rino wengi salek lalai mangan lali ngombe bahkan lali turu iku torekot maca Qur'an. Nah carane ya ditoto dhewe torekot iku macem-macem ya aja hanya kaya tuwek dhewe niku awas ate ana mursid-mursid ngomone gak weku salah iku ana mbujuki kabeh torekot iku macem-macem padha karo obat iku macem-macem. Siji penyakit siji obati. Karena ono dokter ngomongne gak obati iki gak iso waras lho dokter bodho karena. Delok-delok dhisik torekot juga begitu. Nah sampean kepengin torekot maca Quran ya monggo. Kaya pecah iki termasuk torekot maca Quran lho engko dipraktekno dhewe, dilatih dhewe. Aku mek ngulangi carane. Wis gak usah mursid-mursidan. Mursid yo Kanjeng Nabi. Tapi ono maneh sing ngono kok ono mesti wedhut ngene ha ya sapa ta aku pengalaman lho san mek ngono iku aku awet cilik wis munyer dari torekot ke torekot. Ya torekot iku apik kabeh sing cocok iku sing engko yang sesuai. Mana terserah sampean. Diterusi sampai hilang. Waqala Utsman ya. Ngendika sapa Utsman wa Hudzaifah radhiyallahu anhuma. Iki masuk top-top ya Hudzaifah Utsman sahabat-sahabat pilihan. La tahurutil qulub lamun bersih apa pira-pira atine menungso. Nek menungso sing nek njero ati temen-temen mencari Tuhan. Lantas bak mongko ora warek-warek
apa kulub mingkira atil Qur'an sanga maca Qur'an. Pasti wong mau seneng maca Qur'an. Dipelajari maknane, ditakoknone ga iso. Wa inna ma qala bidene ngucap sapa Utsman Hudzaifah. Zalika mengkono-mengkono laut Tahurat. Di anaha karena saat temene di anaha bitoharoh karena saat temene alkolub bitoharoh antara bersih tatara komunggah apa kolub ila musyahadatil mutakalim maring ngawasi Gusti Allah kangen diko fil kalam in dalam dawuh menungso nek kapan teman-teman atine resik nalikane maca Quran mesti terbayang-bayang ngerti nek Quran dawuhe Gusti Allah sampai kaya-kaya ngrungokno langsung teko Gusti Allah. Iki kabeh undang-undang lho iki, kitab iki bukan kitab main-mainan undang-undang. Lan balik maneh sampean kudu iso dalili cara ilmu alam saiki. Kok gak kira percaya wong-wong kidulan nek gak ilmu alam sing sampean critakno. Ampe lapo maneh, khusus sing wis tuwa-tuwa iku umek gak karuan. Wis latihan maca Quran bae. Timbangane mati nang ngarepe moto. Walidzalika lan karena mengkono tata roko kala ngendika sapa Sabit Al-Bunani kabatul Quran. Isrina sana. Kabatu Al-Quran isrina sana. Nemen-nemen iso sapa ingsun Al-Qur'ana ing maca Qur'an isrina sana ing dalam 20 tahun. Maksudin yang teman-teman ini kok apa jare kabata ada kok teko kata-kata kangelan ta. Ono mane-mane kabatu nyonggo kangelan sapa ingsun ya iso. Wah aku maca Qur'an iku 20 tahun kok rekoso betah-betah no. Tapi aku tetap usaha. Watana amtulan seneng-seneng ingsun biiklan Qur'an isrina sana 20 tahun. Saksu aku betah-betah no maca Qur'an 20 tahun. Loh, aku iso seneng-seneng maca Qur'an 20 tahun. Tadi latihannya 20 tahun. Dilatih mulai SMP sampai SO maca 20 tahun. S3. Nah, ini iso ya. Ono S sarjana Al-Qur'an iso yo iso ngono. Oh sarjana Al-Qur'an isone maca tok sapa kucing gak iso maca. Sarjana Al-Qur'an kudu iso. Kaya-kaya Gusti Allah sing maca dheweke sing ngendi sing ngrungokno. Iki lho tingkatan-tingkatan iki. Tingkatan pertama sampai mulai kanjeng Nabi sampai Allah. Nes Allah S3 ya ni. Perasaan begitu. Nah iki kudu ana wasite tarekat maca Quran sing kaya ngono. 20 tahun jare. Gek lulus. Lumayan nek daftar umur 20 umur 40. Gek lulus iku nek iso lulus, gak lulus ya mesti ida. Wes, diterus ya mau. Wa bi musyahadatil mutakallim dunami masiwahu. Lan lantaran ningali dat kangen diko dunama ora barang-barang siaw sa'liane mutakalim ya kuno ono al abdu sopo kaula mutasilan ku manut dikoli maren dawe Allah azza wa jalla wong nek iso kaya-kaya nalikane maca Quran Gusti Allah sing ngendika dheweke sing ngrungokno. Lha iki lah wong baru wis iso leh tingkatane dawe Allah fafiru ilallah. Fafiru mongko padha lumayu sira kabeh ilallah mare Allah. Fafiru ilallah. Iki nek digawe donga ge jimat muandine dudu-dudu kene biyen tau ngrialati fafiru ilallah dikongkon kiai sapa biyen. Supaya lupa segala-galanya hanya eling Gusti Allah tok ana tarekat fafiru ilallah. Walikaulika dawe Allah Ta'ala wala taja'alu ma'allahi ilahan akhara jopo do ndadekno sira kabeh sartane Allah yang pengiran liyo termasuk ndadekno pengiran liyo ya wong perasaane ana Gusti Allah perasaane Al-Qur'an
Dadi malah nyembah Gusti Allah campur nyembah Al-Qur'an. Prasane sing mulya Gusti Allah lan Al-Qur'an. Dadi sampai lali kabeh bali ireng Allah la ilaha illallah ya sudah. Nek bingung-bingung balik no ring ilallah. Ilallah. Faman utai sapane wong lam yaro korani ngaliman hu'ing Allah fi kulli sya'in dalam segala sesuatu. Fakot ro'amu teman-teman ni ngaliman ghoiro ing liyane Allah. Faman lam yarohu fi kulli sya'in fakot ro'a ghoirohu. Tadi wong nek kapan muantep yuk. Duh. Melihat segala sesuatu katok Gusti Allah. Maca Quran diae kaya-kaya Gusti Allah sing ngendika. Kaya apa wong panye wong iso angen-angen. Lho, esuk-esuk mengkene ndelok nok TV, internet, delok mari subuh. Ana kewan iku lho. Kewan iku yo gedene sak wedhus ngono, ireng. Manak tak delok manake. Tak wasit syuting persis kaya persis. Lho metune lho, gek metu iki lho, ndase tok mek tangan iso awe-awe ngene san. Kok ngerti awe-awe ya? Padahal gek metu, tangan iso awe-awe. Iso gandul-gandul metu, bareng metu lho. Anake telunan gak salah mah. Kok gek metu kok iso awe-awe kok ngerti. Dane anake wong. Lho langsung ngono ku, mbokne matang-matang nyusu. Tak delok ya. Ya Gusti Allah, Gusti Allah. Sopo sing ngulangi anake kok kalah anake menungso. Langsung metu mbrangkang-mbrangkang mbokne kok matang-matang mau nyusu. Tak telu itung telunan anake. Lha iki lah iso ngarep katok Gusti Allah kabeh sing nata pasti Gusti Allah. Gak mungkin nek gak ditata Gusti Allah iso kaya ngono. Ikulah faqat ro'a ghairu wa kullu ma utais kabeh barang iltafat ilahil abdu siwallah tadom manal tifatu syai'an minasyirki iltafat ilahil abdu kang apa mana saya marekan kantil dah nempel ilahi marang ma al abdu sopo kaulo ila siwallah sa'liane Allah Ta'ala tadom mana muka ngandung iltifatu pun nempeli abdu syai'an yang syukhofi menungsoni sendiri perasaan ono sakliane Gusti Allah sing dituju. Cek iku mau oparane Quran apa maneh liyane? Iku berarti wong sing diarani syirik, bahkan wong sing terang-terangan ibadah krana Allah campur krana ganjaran iku namanya juga syirik. Ibadah krana Allah campur krana swarga juga namanya syirik. Niki dalile, tatum manal tifatu sya'an minasyirki, tapi yo apik. Syirkul khafi kaya ngono apa pendidikan Gusti Allah sing ngulangi. Ngulangi apa ngulangi syirik. Rabbana atina fid dunya hasanah kan termasuk mergo tanpa syirik menungso gak iso munggah, tanpa kanak-kanak menungso gak iso S2. Ndak mau kanak-kanak apa itu langsung S2 ndak bisa. Kanak-kanak dhisik banjur SD, banjur SMP sampai orang S3. Semunoko derajat no ngersane Gusti Allah ya sirik disik. Bahkan sirik pertama tambah nemen. Gelem sembahyang mergo Pak Guru. Gak Pak Guru mohon. Lha iku kan jelas apik-apik ngene wisane iku. Wong bocah gek kelas SD gak ono Pak Guru nggo penthung gak sembahyang temen lho. Turu ngoro nang isor wite ringin ngono. Lha kan si sirik terlalu. Suwe-suwe lho. Gelem sembahyang mergo Pak Kiai, suwe-suwe gelem sembahyang mergo ganjaran, suwe-suwe gelem sembahyang mergo wedi siksa, sampai suwe-suwe krana Allah. Bali tauhidu bali utawi nyuwijek no mara Allah, al-kholisu kang murni. Bagaimana mau iso mbuktekno illallah namanya tauhid al-kholis. Wis krana Allah, titik. Kaya apa undang-undang yu alaya royan to ojo nganti ningali sopo abdu. Fi kulli sya'in dalam segala sesuatu illallah kejaba Allah azza wa jalla wa anane sampean iso teman-teman sembahyang krana Allah, ndonga krana Allah, sedekah krana Allah hebat.
Tapi aja ngelokno wong sing gak krana Allah, manjane isone gek ngono. Aja ngelokno kanak-kanak lho, isone gek taman kanak-kanak. Bahkan tak cerita, tak perintahno pirang-pirang nang desa, ayo nggih taman kawak-kawak lho. Lah koyo wong tuwek-tuwek nang cara jawane Fatihah be gak iso. Iku luwih penting timbang taman kanak-kanak. Bila perlu tiap masjid nggih taman kawak-kawak tugas sampean sing tuwek-tuwek kudu mati. Durung roh cara jawane Fatihah, durung roh dungane, salat durung roh apa. Iki diulangi. Gak ya wis tuwek mangan kapel amangan ya. Wis gak usah ngake-ake mangan ta, ki apa wis tuwek bloko. Saya kira lumayan jaring ngrungokno radio tuwek-tuwek entuban tak laporan kabeh kok, Pak. Kula mben esuk sing ngrungokno radio mawon, Pak, wis gak mikiri. Sing wis tuwek-tuwek wong tuban, laporan pirang-pirang. Iya nek ngerti kadang-kadang radio keduren lho sing diomongne iki. Wis gak ngerti wis tinggal ngene lah repot-repot. Sing ngerti dipraktekno. Al asyiru teh nomor sedoso iku at-tambari. Ayat tambari. Iku makna jawane gak ana. Kiai-kiai makna tambari jarung Jawa lebaran. Lebaran iku riyoyonan. Padahal at-tambari iki kaya-kaya apa ya? Wis semua dihilangkan, tinggal kembali kepada Allah. Iki mak tak apa cara jone? Kabeh dihilangno kejaba bali ring Allah. Maksudnya ilallah at-tambari. Iku cara Jawa saiki sing pas apa? Ngerasa lebaran. Kiai-kiai kabeh ngono maknane. Aku biyen lebaran ya riayani ku prasaku. Tapi yo dadi ngilangi perasaan selain Allah dikembalikan pada Allah tok. Iku namanya at-tambari, membersihkan hati songo perasaan selain krana Allah. Iku maksud tambari nek dicarakno Jawa apa iku padha gak isone. Nah, akeh bahasa Arab sing cara jawane gak ono. Kadang cara maknani kuno tak rubah mergo cara kuno. Bahasa kuno wis saiki gak padha. Wong bahasa sarang wek kene gak padha kok. Gak siji. Kali gak ojo di pandakno pondok sarang wek pondok kene bahasane gak padha. Ngono. Oh, akeh sing gak padha. Wa anil ngarepno sapa ingsun bi kelawan at-tambari ayat tambar roa min haulihi wa kuwatihi wal itifat ila nafsi bi aini ridho wa tazkiyah ayat tambar roa yentong rasa lebaran sapa wong min hauli songko dayane wong wa kuwatilan kekuatane wong ya tapi lebaran tapi bebas. Wal iltifatan ngrumangsani ila nafsi maring kemampuane wong. Dadi pelan-pelan perasaan saman mampu, duwe kekuatan, duwe daya iso ngene iki buangi kabeh. Iku sik durung illallah iku sekan. Sik perasaane karena saya, karena saya, karena saya. Aduh, gak ono titike. Iki namanya at-tambari. Biaini ridho kelawan peningan ridho marang Allah watazkiyah lan ngersi hati tadi aja rumongso aku mergo pinter aku iso ngaji le jadi ngono kabeh sing paringi Gusti Allah iki mbuktekno la ilaha illallah lho perasaan kaya ngene iso ndadekno sampean kok makrifat iso katok Gusti Allah contone ayo nek kapan kepengen krungu radio Persada ngaji ya kudu diresiki gelombang-gelombang sampai karek sitok 97,2 baru muni. Karek dicampuri gelombang liya gak muni krotok-krotok-krotok. Lah iki ndonga juga begitu. Kudu betul-betul ayat tambah rok min hauli wa kuwati. Ojo rumongso aku punya kekuatan, aku punya doa, aku punya nafsu ojo. Saya diharani wong sombong. Fa idza ta'ala nalikane maca wong ayatil wa'id wa'di ing ayat-ayat anca ayat wa madhi li sholihin ayat-ayat janji-janji wal matilan ngelem-ngelem li sholihin marang wong kang bagus-bagus kelakuane
falayasat mongko jeng rumangsani wong nafsawe ngawake wong nafsune wong inda dalikano sandinge mengkono-mengkono ayat no. Nek sampean pas maca ayat sing nerangno wong apik-apik aja rumangsa aku termasuk aja ngono mudak sombong. Saman kepingin dadi wong apik kaya Nabi Sulaiman kaya Nabi Ibrahim. Aja aku iku nek ngene iku wong loman ditelem-lem wae mletemu kan. Aja ngono. Mundak perasaan sombong. Nek Gusti Allah ngelem-ngelem wong berjuang aja aku katut aja ngono. Iku karane sombong. Aku kepengin ngono yo. Balik satu balik nyeksenono sapa wong wong nek repot-repot. Almukinina wasiddiqina fiha. Ing wong kang padha ngiyakekno kabeh wasiddiq lan wong kang padha temen-temen kabeh fiha ing dalam ayat. Wa yatasawaf lan arep-arep sapa wong bronto kepengin arep-arep padha wae ila ayul hikomari yen nemuaken hu ing sapa Allah Gusti Allah apa hu ing dalik ngono ya bihim kelawan asidikin. Jadi ila ayul hikahu kurang tepatnya wayata sawah ila ayul hikahu nemu akan hu ing wong ini ya gak usah salah sopa Allah bihim kelawan asidikin semuginin. Tapi nek sampean pas ngrungokno ceritane wong api-api no Al-Qur'an aja aku iku aku jeneng ngono. Oh iya ya aku kepengin dadi kaya iku ceritane Nabi Khidir. Cuk aku kaya Nabi aja mundak sombong. Tapi sampean kudu kepengin kaya apa aku iso dadi kaya Nabi Khidir, ki apa cara iso dadi kaya lho. Iku begitulah perasaane hati sampean nalikane maca. Wa idza ta'ala nalikane maca wa ayatul mukti ing ayat-ayat benduning Allah wa dzammil usad maitu wong sing nakal-nakal wong maksiat-maksiat wal mukasina wong kang sembrono kabeh syahida mongko ngrumangsanana wong ala nafsi sing atase awak dhewe nang guna ka ana ing kono-kono ayatul mukti sak piturute. Dadi nek kapan sampean maca Quran lah ana ayat-ayat wong nakal ayat-ayat wong sing beling sing dipisahi Gusti Allah sampean kudu ngurmangsani yo aku beling kaya iku. Aku nakal kaya iku. Perasaan begini lah namanya sopan santun gak wong sombong aku apik. Ojo. Nek kon cerita Fir'aun jangan-jangan aku nang kaya Fir'aun kok. Nentang Gusti Allah. Iki lah repote maca Quran yo nalikane wis nata perasaan kaya ngene. Dunia iso kaya ngene sama iso dadi waline Gusti Allah lantaran maca Quran iso makrifat. Waqad ra'a annahu al-mukhatab waqad atam waqad darol teman-teman ngirak-ngirak nang sapa wong. Ana sak temene wong al-mukhatab kang den dawuhi. Kaya-kaya sing didawuhi. Beling-beling nakal aku iku sing dipisahi Gusti Allah iku. Aku nakal. Beling. Wa isfaqan lan wedi khaufan karena wedi wa isfaqan padha marane wedi walidzalika karena mengkono-mengkono aisyuhud yashadu syuhudnya ngrumangsani nalikane maca Al-Qur'an kana ana sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu mayaku lu ngendika Ibnu Umar Allahumma inni ya Allah inni saestune kula astaghfiruka nyuwun pangapura kula kaen jenengan li zulmi krana ngani ngaya ingsun kufri lan kufur ingsun. Itulah Ibnu Umar api-api menungso Gusti kula saman sepura Gusti kula ngani ngaya Gusti kula ngufuri nikmat saman pirang-pirang Gusti. Ana wong krungu ditakokno wakila den dawaken lawuh maring Ibnu Umar hadza utawi ikilah azzulmu zulmi ku azzulmu ngani ngaya. Fama mutai opo iku balul kufri
tingkahing kufur. Ibnu Umar nek sampean ngani ngoyo pantas. Kok sampean ngakoni dadi wong kufur niku gak napa kufur kafir kan ngapiri ngangasi nek wong sakne asline sampean dikene nikmat gak ngrumangsane ngapiri nikmat. Ngapiri Gusti Allah lali nek sing pare nikmat Gusti Allah. Anggite kafir yo kafir kelas berat kan kafir gak percaya Gusti Allah. Nek kafir kelas ringan gak rumangsa sing paring duit Gusti Allah. Iku termasuk kafir kelas ringan. Fatala mongko maca Ibnu Umar kaulane dawuh Allah Azza wa Jalla innal insana ladzulumun kafar. Sak temene menungso iku ladzulum mesti banget ngani ngoyone menungso, menungso samar ku ngani ngoyo. Kafar tur banget kapire. Nemen oleh gak percaya renggone. Nah, iku lho kafar. Kan kafar. Kafir kelas berat kan ya. Iki bukan sing diam kafir gak percaya Gusti Allah bukan. Kafir akan nikmat-nikmat sampean diparingi kerasan nok pondok. Ayo sing paling kerasan sapa Gusti Allah. Sampean gak dikek keras mulai sampean, mulai pacar sampean, iso mbayang ngono. Iku nikmat kabeh. Nang ini gak dirumangsani, gak ngrumangsani nikmat sing diparingi nok Allah iku namanya termasuk kafurun ngufuri nikmat. Qur'ane innal insan ladzulumun kafar. Wakila dendawakan liusuf bin asbat ila korok tanah dikane moco siru al-Qur'ana ing Qur'an bimadha tadi kelawan opo suwi juji tak tundungo sopo siru Yusuf jadi ini nalikane saman moco Qur'an saman dungo nopo mari moco Qur'an dungo nopo saman coba mari kan njalu opo. Fakola sopo Yusuf bimada ta fakola bimada adu kan opo suici ad undungo sopo ingsun astagfirullah min taksiri. Astagfirullah nyuwun pangapura kula dateng Allah min taksiri sanga sembrono ingsun sampe inamar ping 70 piambalan. Dadi aku nek mari maca Quran langsung aku njuk sepura astagfirullahal azim astagfirullah. Moga aku sembrono. Maca Quran pelecehan moga ya apa? Lah wong ngomong karo Gusti Allah lha kok lali daratan. Apa mana nalikane maca Fatihah ya njuk sepuro. Kok aku mari maca Fatihah ping 1000 kok mletemu. Tapi astagfirullah Gusti kula maca Fatihah mboten eling dateng jenengan sepunten iki Gusti. Iki lah wong nek mulai wis parek mbek Gusti Allah begitu. Nek nglakone apik kuwatir salah. Wis tambah apik sik kuwatir salah. Apa mana nglakone gak tepak. Nah ikilah sing dolei kaya apa ya carane iso kaya mengkono sampean. Fa idza ra'a nalikane fa idza ra'a nafsau sapa wong nalikane ningali wong nafsau ing awak dhewe ning wong bisura ditaksir lan rumo sembrono fil qira'ah ing dalem maca Quran. Kana mongko ana ru'yatuhu apa maknum murote perasaane wong ya iku sambab kurbiati sebab parke wong wong nalikane maca Quran la rumangsa aku gak iso lho ngarteni Al-Qur'an aku gak iso maca sing bener wong ngono iku lho sing suwe-suwe parek karo Gusti Allah kok rumangsa salah iya ya kunang salah iya ya kunang artine gak ngerti. Perasaan-perasaan kaya ngene iki lho sing iso ndadekno wong parek karo Allah. Rata-rata gak mar maca ganjaran. Piro liwang trek amletemu. Fa inna man sa'tamane wong syahida kang albu'da fil qurbi. Fa inna man syahidal bu'da fil qurbi. Terus piye iku? Bihi fil khaufi. Sak temene wong sahidal buta kang makna murid kabeh ya
kang rumang saniman albuta ing aduh marang Allah fil kurbi waktu parek karo Allah. Wong waktu parek karo Gusti Allah, waktu maca Quran terus rumangsa salah. Bahkan mari salat sing diutamakno njuk sepuro rumangsa salah. Mari salat nah rumangsa salah. Lutifah moga den paringi kawelasan sapa biman fil khaufing dalam waktu wedi marang Allah. Lah wong ngene iki lho biasane waktu keadaan kepepet oleh kasih sayangi Gusti Allah. Dene mari salat aja rumangsa aku oleh ganjaran wis mari salat. Diluk dhisik njuk sepuro astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim Gusti kula mantun nglampahi kesalahan Gusti salat gak khusyuk sama sepuro Gusti. Wong sing ngono iku lho biasane keadaan kepepet bisa ana akhirat bakal oleh pitulung. Sejeng wong mari salat moron wah alhamdulillah oleh ganjaran pirang buah meletemu sembahyang eling sapimu kate rumangsa ngono gak ngrumangsani. Begitulah cerita gampangane. Hatta yasukahul khauf saengga nekakno hu ing wong hu ing man al khauf wa di ilal darajatin ukhra maring tingkatan liya fil qurbi dalam parek marang Allah. Lantaran saman mari salat terus ngrumangsani salah terunjuk sepuro iki lho sing iso dadekno samanku oleh derajat nang ngersane Gusti Allah. Waro'aha lan ningali sapa manha ing darajat. Ning iki lek kan diseleksi kulo lho iya datang rata-rata gak wong-wong gak rumangsa iso nglakoni apik saiki wis sombonge setengah mati sana nang disalahno salahno dhewe bener dhewe mbok rupamu wa manutai sapane wong syahidaiku ngrumangsani man al-qurba ing parek marang Allah iku salah iku ya fil bukti sing bener fil bukti bae didisikno butuh fil abdi wa man syahidal qurba fil bukti muki romoko den rekodo sapa biman bil amni kelawan aman so aman sanggo siksane Allah alladhi yufdi kang nekakno sapa Allah hi ing man aku kurang enak ya alladhi yufdi kang nekakno wis kenek padha bae lah nekakno apa aman hi ing wong ya diwetang nekakno apa aman hi ing wong ila darajatin ukhra maring derajat ala kang liya wong tah nglakoni ala nang rumangsa tepak salah rumangsa tepak lha sembahyang gak khusyuk perasaan oh, alhamdulillah mari salat para sembahyang ngelamun iki kare wong kena direkodo yo lha iki lho akibat rasa amane mau bakal iso dadekno adohe karo Allah. Niku lho. Allah diufdi ila tadi ukhra. Iku nek ngene di dirubahi karo mbuh utawa ditut ae lah. Dari fil abdi dudu ta fil bukti karo-karo diganti bukti. Sing arep bukti, sing nguri ya bukti. Asfala kang luwe asor ruwin mimati ni bang barah watai manfi ku indah lemah jika hati-hati lo wong nek kapan ngelakoni kesalahan tak rumongso sombong ngelakoni sholat ngelamun dia tak rumongso aku mari sholat wiritan gak eling popo aku mari wiritan biasanya dati anu adoi saman karo Allah Gusti Allah gak keduguh dati anu sing apik nek mari nglakoni apik apa bae mari wiritan mari sembahyang ojo langsung buyar langsung njuk sepuro. Njuk sepuro cara aja gak apa-apa Gusti kula ngelamun Gusti wiritan wae sepunten ing Gusti. Iki sing iso ndadekno sampean sing oleh derajat dhuwur. Ojo nganti mari wiritan wis mari wiritan karek nampa ganjarane kapan bok sombongmu. Iki undang-undang lho Cai ya. Hati-hati teman-teman, gak iso praktekno, rata-rata wong sombong.
Waru toko kaji, wah kaji ditulis kuwedi haji Abdul sapa lah. Ono sama emak toko kaji yo nangis. Gusti kula mantun nglampahi kaji salah sedaya Gusti sama sepuro nggih Gusti. Semenika nek mari sedekah aja mlete diumun ono masjid, derek-derek aja. Nek mari sedekah ngomong Gusti kula sedekah Gusti niku yatra sing boten jelas halal haram Gusti sampean sepuro nggih Gusti sampean tampa sedekah kula. Lho ngene iki lho sing kudu dadi wong iso dadi wong apik carane kaya ngono. Endi lho gak sombong petete-petete sakane wong disalahno. Tembilingi pisan opo-oponan. Wa mamma kana semongso-mongso ana sapa wong musyahidan iku ningali nafsu ing nafsune wong ya awak dhewe nang bi ainir ridho klan peningal ridho sora mung dadi wong mahjuban yo bakal kalingan binafsi lantaran nafsune wong ki undang-undang iki lho. Iki wa mamma kana musyahidan nafsu bi ainir ridho mahjuban binafsi wong sing duwe perasaan aku bener. Aku tepak. Aku oleh ganjaran gara-gara perasaane wong bakal ndelosor. Ke Gusti Allah gak gedhe kurang apa ta sing diarani iblis. Api-apike malaikat jaman iku. Gara-gara rumangsa ana khairum min rumangsa bener to disot dadi ndotno. Hati-hati temenan aja duwe perasaan, lho aku bener. Soale mak dadi malah petaka kanggo sang Gusti Allah mundak gak gedhe. Ini iso waktu mari nglakoni bener njuk sepuro Gusti kata kesalahan kula. Nek wong ngruwangsane gak ana wong sombong. Petita-petite kaya-kaya gak gelem belajar kaya ngene iki apa? Iki kabeh Quran hadis lho iki. Fa iza jawaza nalikane ngliwati wong hatal iltifat ing pelanggaran ing ngawasi ila nafsihi marang awak dhewe ne wong wala wisait lan ora ningali sapa wong illallah kejaba marang Allah pikir ati ing dalem macane wong maca Qur'ane kusyifa moko den buka lahu kedhi wong sirul malakut apa rahasiane alam malakut nalikane sampean ganti perasaan apa-apa kabeh iku moko pitulunge Gusti Allah nalikane maca Qur'an lho nek kapan sampean kaya ngene barulah sampean iso munggah ring alam malakut gelombang saman dengan Allah cocok iso katok malaikat katok apa sak piturute. Qala Abu Sulaiman Ad-Daruni dah ganti sisine. Wa minha idza arata istijlaba mawaddati ahadin nalikane ngarepno sapa sira ngarepno istijlaba mawaddati ahadin ing narik kasih sayangi wong suwiji kaya apa carane supaya sampean disenengi Pak Camat, senengi Pak Bupati, senengi pacar sampean cek gelem sama rabi. Carane kaya apa faktu mongko nulis sira al asma asabah. Sik bape asma pitu. Wenane kok lho li akhi mendi Allah kuwi sak piturute. Asma pitu sing nek kotak-kotak rong apa lempir maju. Iku saman tulis. Ala sam itamarote ning atase pitu pira-pira kurma. Terus bapak spidol lah istilahkan, kono kurmonya. Ini si jimane yang kini gak ada kurma. Apa roti mari. Utah terus nak mut-mutan, masing kena tulisi. Mut-mutan pitu. Bodoh karo nyapeh bucah lah di sebul nak mut-mutannya. Min ayi kak min ayi fakiatin songgon dinding wawan wawan apa kena sawo pitu kena tapi kedenen sawo yang cili-cili anggur pitu wakro lan macak no siro alaya ya yang atasi asma asabah adak wata ing dungo
dungane sampean waca ping 21. Dan kene dungane Fatihah bae. Nek cara kene. Wa'at amlan awe mangan sapa wong ha ing sab'at amaratin mindu marang ahadin mariku anggur pitu sing sampean tulisi asma pitu sama wacakno donga ping 21 wenakno ring gone sapa kono supaya sing gelem sampean rabi gul fa inna ka sak temne sira taro kuningali sira mindu sanga ahadin ma ing barang yasura kang bungahaken maka ing sira minal mahabba sanga rasa seneng iki biasae gak kok urusan dirabi tapi nek ana wong supaya gelem nanda tangani gelem apa carane tapi yo ewo cah masangno iku angel apa yen nek gelem mangan kono kadang wong iso ngerti kok aneh iki apa ana pitu-pitu ya wis tak buake ning WC gak iso gak dipangan yo iso donga ngene iki tapi kanggone biasa wong gak patut wedok-wedok titeni nek bojo sampean gak patut besok gekno iki bojo sama seneng apa wes mari ke pangan apa nih kan gandol di bokong sampean rino wangi gak dicul-cul no pemetu piti gandoli oh gayamu no ngene aku lek eling cerita iya Pak Yai biyen cerita rene gak cerita ngono ku zamane dheweke kawin gak patut gak patut cerita aku no. Kak patuh bujuan mungkur, kak gelem bapak nih seneng gak mau pakat mertua nih. Kak gelem ngomong belas yang wedok itu mutoto. Si jining dino di kongkon mertua nih ngeter nopo po ringgone acara. Bujuan nih di kongkon melok, si kongkon mertua nih melok uno numpak dewe nyupir, nyupir motor sedan. Nah bojone nok ngiringane dikong mertuane. Ngono ku sing lanang iku ngentut. Dut. Mari ngentut iku ambune mobil sak montor. Lah sing lanang kok iso? Kon ngentut ya. Ambune ngene. Lah kok sing wedok muni langsung aku gak ngentut kok lho mburi ngomong gara-gara dilokno kon ngentut ya. Aku gak ngentut kok. Iya ngono kok. Iga kok. Sidep dadi rukune gara-gara entut-entutan. Padahal sing ngentut sing lanang. Pinter politike. Gara dilokno ngentut ya gelem ngomong. Gara-gara patuh sama di anak pirang-pirang perkara entut. Iki politik jang ini ya. Nah kok sing lanang muni aku sing ngentut mau meneng metoto bareng dilokno kon ngentut gak trimo lho. Iki wedok. Ya ngene iki lakone donya. Maka dari kalani kaya mengkonong istijlabu mawat dati ahadin ingat ing katab talamu nulis soposional asma ing asma fi ina ini dalam wadah. Wis asma pitu kon ngolome sama tulis no wadah piring ci opo. Wa mahau talam busek siroha ing asma bilma ikalan banyak al albi kang towo. Biasanya ditul no kertas dikum ya kenoin podo bay. Wa korok talan moco siroh. Ala ing antase ma'adda wa ta'ing dungone ikdawa isrina marping selikur ambalan. Wasaka italan ngombekna sirah ing maklil matlub mare wong kang sampean supreh ahabba mongko seneng matlub ka ing sirah huban jaman kelawan seneng kang agung. Wah cinta apa arane cinta buta temenan. Di kanggo urusan nyenengno nek ana kemanten gak patut. Carane kaya mau. Ditulis dikum. Didungani dungane kadang melok iku kadang kene mbak Fatihah bae pegel ndonga macam-macam wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono wa kadzalika ndija istijlaba mawaddah munggah jiro lupat narik kasih sayang. Ida katapta nalikane nulis siro al asma ala kit atin yang atasnya sak potong min asaril matlub songko
bekase utawa bekas pakaiane wong kang den supri. Saman nek kapan sering sopo, saman colong pakaiane nek iso sempake. Nek wedok kotange. Saman colong. Tapi pakaian dia ya kena. Mariku saman tulis asma pitu iku nek bekas pakaiane. Wa okotaha lan ngurupno sopo siro ha ing kit'ah fi siro jirin. Ing dalam lampu biduh nen zikbik lawan lengo zikbik ga ono lengo keletik lah. Au zaitin tip atau lengo sing wangi. Wes mariku saman kai lengo, lengo apa kono sempake wes sing mari saman tulisi asma pitu iku. Saman kai lengo keletik saman obong. Diwadai apa ta kono. Anggone wadah-wadah sing resik. Saman dungani wa korok tamo cosir adak wata alaihi ingatasi sirot. Sab amaratin pitung ambasan dungani peng pitu. Supaya khadame teko dikai dupo-dupo sing gondone cocok. Tubakhir ngobong dupo siro bibuhir lkhair kelawan dupo-dupo kebagusan ngobong nomenyan madue. Kanggo supaya khadame cik teko, khadam teko malaikat. Fainal matlub saat temen wong kang sampean supre yuki buku cinta maktub matlub ka ing sira huban kasir kelawan cinta kang akeh. Ki biasa kang ngusir para pimpinan-pimpinan cek nurut. Iki lah kanggo ne para waktu oparane pilihan-pilihan kan oyoan kabeh ta ya. Umek oyoan sapa sing digodhak. Nah, supaya cek nurut diobongi ini, akeh sing kena diobongi ini. Gak usah dihubungi dijanji apa itu kayak pesawat ini nurut ya si tau emang dijanji apa itu tadi menteri nurut ya san ngurba no rakyat gak karuan tapi ini kamu gak ngurba no cara nih ini mau sopo sama ngesir pak bupati cik nurut sama ya dikek no iki kanggo niku bukan kanggo dirabi yo singkari iki wakadali kaya kaya mengkonomong istijrabu mawadah maneh daya tarik untuk cinta. Ida akhota nalikana ngalap siro lu zatan zata kolbaini ing kemiri kang andueni andueni lapis loro. Kemiri kan dibuka kena lapis loro wedok lanang wa alqaitaha lan nyelup siro ha ing luzah fil ma'in dalam banyu wa katab talan nulis siro fil alal kolbi ing atasi apa lapisan alladzi ala wajhil ma kang ana nduring banyu. Ala wajhil ma wa ala sani alladzi apa cah kerusi al ulya ngono ya kang luhur. Mariku dadi kemiri sama celupno banyu. Banyu saiti engko sing arah dhuwur, sing ngambang dhuwur. Iku saman tulisi. Wa alasani alladzi ghotosa ing atase lapisan kang nomor loro alladzi ghotosa kang kelem apa sani. Oh kok keliru jan wis monggo sak. Ala wajil mak tulisono layang ngono keliru mau. Wakan tam tak ala kol bila di ala wajil mak tulisono laya. Nah sing kelem disikuk tulisono khoymin laya khoymin. Jadi kemiri sama celup nok banyu wadah opare gelas wadah opo kono sing soto gede. Engko sing kelem nok ngisor saman sigar saman tulisi laya ngono cah tepak yo gak patek katok tulisane iku sing kambang saman tulisi laya sing kelem saman tulisi khoimin iku asma iku laya khoimin mariku sudah korok talam maca no sira alaiha ing atase luzah no al asma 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 kang pitu. Asma pitu diwaca ping pira sitami aden ping 600. Jadi rune ya, kok ana. Kok sitami aden kok 600 ya.
wa ikhda wasitina lan watis ina lan sangang puluh siji. Kadang-kadang kini muni 600, kiri pitung atas, pitung atas kiri 600. Wadawa lan dungone sampai amarotin pitung ambalan. Wa anta utai samban tu bakhiru ngobong dupo siro bitibi kelawan lengowangi. Sumaat amtamu kari awe mangan siro ala kolba ing apa lapisan al awal kang kawitan sing ngambang no. Lima trubika mareng kang siro supri. Gini kemiri gak doyan ya sawo dian kemiri, mangan kemiri. Kemiri kono, gini apa sing pas buah, sing iso dijigar dadi lurus, sing iso kambang apa. Apa kira-kira? Kacang kecilian ini. Ditulis apa ini? Sing kira-kira sing dikai mau gak kerasa. Nek kemiri malah kudu dimasak ya. Wa akal ta lan ma akal ta alqalba. Lan mangan sampean sing sampean iki alqalba saning lapisan kedua. Injaza moko ketarik almatru barang kang den supre ilaika apa almatru sapa wong kang sampean supre ilaika marang sampean injizaban kawian klawan ketarik kang kuat iki biasane sampe kena ge mbusuki wong duit dijaluk diwenak karo kabeh ngene okay. Iki lho wong jombang oke mari dikake apa kaya wano ngene iki ditulis nok nggone buah sing dua lapisan kaya kemiri laya mbek lahuin lak gampang ta iku. Sawan wacana asma mariku terus sampean sing dhuwur lapisane sing kambang wenakno kono sing lapisan klem dipangan kene. Sak mangap saman Pak, aku utang duwe piro? 2 miliar. Oh iya, kapan? Ya nyaur 5 tahun. Yo gak apa-apa, lali. Ngono eling-eling nek apa wis buwok dadi. Nah. Iku pirang-pirang ngono iku. Nah, si teman mana biasa ini ono bocah lanang itu neng tak samun tarik gak gelum kayak naik gimbo apa cara nih itu apa sing kira-kira iso mau samun wenak noa yang gudak saman terus mulai gelem sama saking gelem sampai kegelemen nanti kegelemen wakadalika istri jelabu mamat dai bongsong kasih sayang tok. Ida akhota nalikane ngalap sopo siro somahi uduni kalyumna ing uteke kuping siro kang tengen. Dadi anu saiki lagi ta sing ge ngutek kuping ngono. Ge ngutek kuping saman tengen. Ana apa ning jero niku ngono, ana cukil batune. Iki yo iso gawe ge sarana donga lho ngene-ngene kuwi kabeh penyelidikan. Wa amil tahulan gunakno sirahu ing somah fitinen ing dalam buah tin aku ing delok buah tin ngene nganjuk ngono ciri-ciri akeh tandur kan kena digi pangan-panganan bocah wa qara talan maca sapa sira alahi ing atase tin ada wata ing donga sampe amar rotin pitung ambalan wa tam talan awe mangan sapa sira hu eng tin mau li ayi saksin maring dindining suici itahota in jadaba mau ketarik saksin ilaika bil mahabba kelan rasa seneng asodiko kang temen watambi alan manut saksin ka ing siro fima ing dalam barang turi tukang arep no sopo siro iki aneh kuping saman uteki nganggo utek sing tengen campur buah-buahan apa kono sing kira-kira iso dicampur. Nek kono tin kene apa kira-kira? Dicampur ruteke ku iku mau piye carane? Nemplekno iki. Ngono wae ngene. Wis sampean campur buah diudek, diulet, sing gak ketara masam wacana dungane ping 7, wenakno pacar sampean wis nggodak sampean. Rino wae. Mate diutluthiki kuping tengen dari aneh-aneh. Waka dalika kaya mengkono istijla bumawadah carane supaya nyeneng no wong. Ida akhotane kane ngalap siro min syakri ibtoika. Iki sing nemeni.
lanang ya. Sing rambuté kelek loro sira. Rambuté kelek sampean iki lho. Nek wedok gak duwe ulune ya gak iso. Sampean babuti. Rambuté kelek loro sampean iki sampean jabuti tambahi maneh waqala mata alfari kuku sampean, pai ketokan kuku sampean diulet. Lek. Maharok talan ngobong siro ya ing syakri lan kolama jaman obong sampe dadi kaya areng saiti mekan biro tamu saiti wadok tahalan nyampurno sampean ya ing syakr lan kolama mau ilama iwirdin maring banyu mawar mau sampun banyu sing asli campurno dikai sedi saiti lengo wazak faron maka tabtalan nulis sopo sirobi lantaran mak al asma eng asma asap asma sama amarotin pitung ambalan asma pitu sama tulis peng pitu wes mariku wa masista lan jemok sirobi ngusap no sirobi kelawan mak insanan yang menungso campur kabeh banyune kabeh mau sampean usapno pacar sampean. Ditambah monggo manut insan kae sing wadut ae pacare. Iki sedok gampang iki. Tapi yo kena ulu kelek sampean ya. Barek kukune diobong karo-karone lho dicampur karo banyu. Ya banyu sedok wangi. Mariku sampean nulis asma iki ping 7. Mariku sampean campurno banyune kono mau. Banyune sampean usapno wani sing ngusapno nggone bathuke wah tambah gak mulai-mulai sampean. Kita nyuk belanjani rene wengi sampean durung dadi bojone gak mulai-mulai. Sampean usapi apa ini ulu kelek ya mesti ae katut gak karuan. Dah wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.